dung dung tak tak. Kami timur ratus. Wantem sing banter cekeli wonge wantem mindase Idone jikok kayune endang wantem mindase disangka gak usah minder mak kejebak mak. Lho tel salahku to apa wong Gematine koyo aku isih kerepmu antemi. Cangkemmu gak usah ngomong wedal. Soale omonganmu iki koyo mblek lencong, empuk ning badek. oh tak gerak Sik Del, aku duwe lonceng penambah kepekokan lho. Iki nak tak onekke bahaya iki. Engko dadi pekok maksimal we engko. Lho lah, kloter leh cangkemmu iya ketoke kepekok aku semakin berkembang bolo. kloter nah darwe aku sangat pekok bolo kloter Nyo. Jebule dadi wong pekok kuwi enak Tel. Soale iso ngantemi wong ning dosane didiskon. Wong biasane iki malaikat iki rada mesakno nak karo wong pekok ngene iki. kloter Apamu? Rasane koyo ketibanan cecak sak cageke. Lho, kloter lho, krasa tenan nek iki bolo. Ketane rada miring ki utekku. Lho, kok ana lek Parmo, lelaki pencari rondo anak lingmo. Lah apa bocah iki? kloter diarwe Jancuk Parmo, iki ndas mo Parmo, udu bokonge lek Jumini, ora iso anger mok keplaki ngono kuwi. leh ngomong koyo limbat suwe-suwe kowe Limbat bisu mo Parmo, pekokmu ya anake Ramli jan pekok tenan kok. piye bilenana pisan kas Anake Ramli, raimu gateli. gapah tenan bocah kae aja mlayu wedel narek ngrasake tendangan kewan najis nyawe bongkor we Iyalah teke pecah tenan ndase kae. Bro, sikile aja diapak-apakno ya. Soale bar iki arek tak jak COD knalpot wonge. jare ya jare apa toh ki nak ngerti ngene mending nyolong LPG ki aku genah entuk duite jare ubur-ubur ikan lele ana rondo bokonge gedhi le maksude meh amblong le yup lho arep nandi wele mlebu rene meh magrib kita ngono digondol wae engko Engko sik Pakde, tak golek takjil sik Pakde. Lho, sejak kapan bali iso nyauri nak dijak omong? Ngusik mlebu ose, mlebu pucukan tok dak apa-apa. Tenan, penak. oke mak cemplung bake kok Tak idoni tenan wi hotel, gatel nano. nyah tumlak ting ting nyah Lo. bangka we Sopo kimu? Sapa lagi sendal jase tenan nak ketemu. Lagi penak-penak turu ngimpi balap karung karo Nisa Blackpink malah di matamu nang apa Widel? Lho, cosplay dajal toh kowe iki. Ngosek-ngosek Del aku duwe ide Del. Iya. Nah, nak ngene masuk Del, koyo bayi celeng sing lagi metu Del. Imude. Logo. Wah, sing banter le. Siji, loro, sikat. Wah, bang bayi. Nek kulkas enek semut, delok ngas, mesti semaput. Semut ireng, silite loro, gatel lo. A few moments later. Tel, Rene tak kandhani. Shalalala, mbae senem, nembung utang kancane, gawe mendem. wis siap tel patakmu nak nyok sing apik Des Lho, lah jenengmu Rayu Ahmad Jeritel Subakri toh dadi tak celok tel Rayu aja Apa? Jeritel, Rene tak gereji ndasmu. Jenengku Yanto, Des. Yanto pakku cuk nakale pol bocah iki manuk wirung tukul wis gapah kapok we Aku arep mapakno iki bolo.
Wis to, menengo, aman-aman. Lho, aja bolo, ngobengi ono dangdutan soale. Aku tak ndelok biduan salense. Wis to, sing tenang. Aku wis bar ndelok tutorial no YouTube. Tutorial apa bolo? Tutorial cara menyambung das yang tidak sengaja coplok. Nyah weh. Wih, kadoan cah ngasih raketok gitu. Walah, kadoan tenan aku bolo. Teki, aja-aja mlebu ning manci bakul some kuwi mau, bolo. Matane. Nek dipangan rak dadi musim gugur kuwi cangkeme. Lho, lah kok iso? Lah kan durontok untune, Bro. Lho, lah kono kene. Sulapan to ki mau. Sulapan? Yo ora sakjane. Patrah kowe wae sing pekok. Jancok itu.